Shalom Bapak Ibu. Pradataning pasamuan ngaturaken sugeng injing, sugeng ibadah dan sugeng Paskah. Gusti berkahi kita sedaya. Semoga kita nyuwun kawigatosanipun wontenipun pawartos pasamuan Minggu tanggal 1 April tahun 2021. Ingkang sepisan pangibadah Minggu tanggal 28 Maret tahun 2021. Pangibadah jam 7 karawuhan 9 warga jumlah wonten 9 setunggal amplop gunggung pisungsung wonten 808.000 rupiah. Pangibadah jam gangsal sonten dipun rawuhi kawan dasa warga kanthi jumlah 306 amplop gunggung pisungsung wonten 709.900 rupiah. Pangibadah online kanthi jumlah 909 amplop pisungsung wonten 928.000 rupiah. Jumlah sedaya pisungsung wonten 2.287.900 rupiah dipun bagi kagem kantong abrit 1.387.900 rupiah, kantong ijem 300.000 rupiah, kantong ungu 300.000 rupiah lan kantong cemeng 300.000 rupiah. Kalih pangibadah Bujana Suci Jumat Adi tanggal 2 April tahun 2021. Pangibadah jam 7 karawuhan 119 warga kanthi jumlah 121 amplop pisungsung minggon gunggungipun wonten 1.770.000 rupiah. Lajeng amplop Bujana Suci 100 amplop pisungsung wonten 878.000 rupiah. Pangibadah jam 11 karawuhan 60 warga jumlah wonten 200 amplop pisungsung minggon. Jumlah pisungsungipun wonten 280.000 rupiah. Amplop Bujana Suci 209 amplop pisungsung wonten 730.000 rupiah. Jumlah pisungsung minggon wonten 1.151.000 rupiah. Jumlah pisungsung Bujana Suci 1.613.000 rupiah. 3 pisungsung mirungga. Pradata sampun nampi pisungsung mirungga saking salah satunggaling warga ing blok Sekawan Karanglo arta gangsal atus ewu rupiah kagem pembangunan konsesturi. Pradata ngaturaken panuwun. Amplop aksi Paskah. Kangge nyengkuyung kegiatan Paskah tahun 2021 GKJ Ngayamprit, panitia ngawontenaken amplop aksi Paskah. Dumateng warganing pasamuan kang dereng pikantuk amplop aksi Paskah saged mendhet langsung ing sakngiling kotak ingkang sampun kacawisaken dening panitia wonten ing gereja menika. Gangsal parepatan pradata pleno. Pradata badhe marapat pleno benjang dinten Rebo tanggal 7 April tahun 2021 jam 6 sonten mapan wonten ing GKJ Ngayamprit. Pasamuan kasuwun sami ndongaaken. 6. Katekisasi. Kaaturi uninga bilih katekisasi dibikak malih. Dumateng warganing pasamuan ingkang badhe nderek katekisasi kasuwun sesambetan kalian Bapak Pendeta Jati lan ugi pradata blokipun piyambak-piyambak. 7. Siraman rohani. Siraman rohani ing wulan April tahun 2021 kacawisaken wonten ing dinten Senin, dinten Rebo lan dinten Jumat wanci jam 7 dalu dening Bapak Pendeta Teguh Haditya Hartono Jati SSI Emin. 8. Menika wonten pesan Paskah wonten ing taun 2021 saking Persekutuan Gereja-gereja di Indonesia utawi PGI. Badhe kawula waos cekapipun. Pesan Paskah tahun 2021 berpaling kepada Sang Hidup. Diambil dari Yohanes 20 ayat 14 sampai 16.
Sesudah berkata demikian, ia menoleh ke belakang dan melihat Yesus berdiri di situ. Tetapi ia tidak tahu bahwa itu adalah Yesus. Kata Yesus kepadanya, "Ibu, mengapa engkau menangis? Siapakah yang engkau cari?" Maria menyangka orang itu adalah penunggu taman, lalu berkata kepadanya, "Tuan, jikalau Tuan yang mengambil dia, katakanlah kepadaku, di mana Tuan meletakkan dia, supaya aku dapat mengambilnya." Kata Yesus kepadanya, "Maria." Maria berpaling dan berkata kepadanya dalam bahasa Ibrani, "Rabuni," yang artinya guru. Bapak, Ibu, dan saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus dan umat Kristiani terkasih dimanapun saudara berada, selamat Paskah. Kristus sudah bangkit dan Dia sungguh bangkit. Kita memasuki kali kedua perayaan Paskah dalam masa pandemi COVID-19. Jika perayaan Paskah tahun lalu dengan gereja kosong terasa begitu berbeda, untuk saat ini kita mulai masuk ke dalam kebiasaan yang baru. Perubahan tataan kehidupan telah membuat mayoritas gereja di Indonesia melaksanakan ibadah secara daring atau kombinasi ibadah di ruang fisik dan digital. Karena situasi ini, pada tahun 2021 ini, kita mungkin telah mengalami sendiri atau mengenal orang yang pernah terinfeksi virus tersebut. Kita banyak meneteskan air mata duka. Ketika menghadapi ketakutan dan kesedihan, Maria Magdalena yang dalam Injil Yohanes dicatat sebagai orang pertama yang pergi ke kubur Yesus, bertambah sedih menemui kubur yang kosong. Tuhan telah diambil orang dari kuburnya dan kami tidak tahu di mana ia diletakkan. Serunya ketika berlari dan mendapati Simon Petrus dan murid yang lain. Dalam dukanya, Maria menangis. Ketika Maria kembali lagi ke dalam kubur, dia tidak mengenali malaikat yang bertanya kepadanya, "Ibu, mengapa engkau menangis?" Karena fokusnya adalah mencari Yesus, Maria tidak merasa bahwa situasi berhadapan dengan kedua sosok yang ditemuinya dalam kubur Yesus setelah tubuh Yesus tidak ada lagi terasa aneh. Setelah menjawab mereka, "Tuhanku telah diambil orang dan aku tidak tahu di mana ia diletakkan." Maria menoleh ke belakang dan melihat seseorang. Kata menoleh dalam bahasa Yunani, estrape, melibatkan gerakan berputar dan melihat. Sama seperti ketika Maria melihat dua malaikat, Maria juga tidak merasa aneh akan kehadiran sosok yang ketiga, yang lupa bertanya, yang juga bertanya, "Ibu, mengapa engkau menangis?" Hanya saja sosok yang baru ini sepertinya memahami bahwa Maria sedang mencari seseorang. Pertanyaan berikutnya malah mengingatkan Maria untuk melihat kembali dengan benar kepada sang penanya, "Siapakah yang kau cari?" Kembali Maria belum memahami dan mengira yang bertanya kepadanya adalah penunggu taman. Karena kesedihannya, dia tidak mengenali yang bertanya kepadanya dan meminta agar sang penunggu taman mengembalikan jasad Yesus kepada mereka. Ketika Yesus menyapanya dengan nama Maria, Maria mengenali suara yang bertanya kepadanya. Kali ini dia berpaling. Kata berpaling dalam bahasa Yunani stropisa, menandai gerakan merespon suara yang amat dikenalnya. Fokusnya
beralih ke satu titik. Yesus yang menyapanya secara personal. Ketika mengenali Yesus, Maria memanggilnya dengan sebutan yang sangat personal, Raboni, guruku atau tuanku. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, dalam tangis dan kekhawatiran karena pandemi saat ini, kita berseru kepada Allah. Namun kesedihan juga bisa membuat kita tidak mengenali Kristus yang bangkit. Ketika mendengar suara yang akrab baginya, Maria berpaling kepada Sang Hidup yang telah ada di hadapannya. Kebangkitan Kristus mengingatkan kita bahwa kematian telah dikalahkan, bahwa Dia tidak meninggalkan kita. Kristus ada di depan kita, dan kita perlu berpaling, memfokuskan pandangan kita kepadanya, Sang Hidup. Namun demikian, oleh berbagai sebab dan kerapuhan, kita mungkin terhalang untuk berpaling kepadanya. Tahun ini kita pun masih menangis, namun bukan tanpa harapan. Sang Hidup meneguhkan kita melalui distribusi vaksin yang dilakukan oleh pemerintah. Tahun ini kita menantikan giliran untuk vaksinasi jika kita belum mendapatkannya. Vaksin ini menjadi satu dari banyak simbol pengharapan yang harus kita pandang sebagai rahmat Allah. Harapan itu ada dan nyata. Karenanya, gereja-gereja terpanggil mewartakannya dalam langgam pewartaan dan pelayanan bersama di negeri ini. Berita Paskah mengingatkan kita kembali akan Kristus yang hadir dalam berita kebangkitan Kristus yang mengalahkan kematian. Sebagai komunitas gereja dan pribadi, kita bisa berpaling kepada Sang Hidup dengan mengambil waktu teduh dan berdoa, mengurangi suara yang menghalangi kita mengenali suara Kristus yang sedang menyapa kita, dan saling mengingatkan untuk berpihak pada kehidupan dengan terus memegang komitmen menjaga kehidupan melalui kepatuhan, menjaga protokol kesehatan dalam tataan baru. Marilah kita tetap menjadi umat yang berpaling kepada Sang Hidup. Selamat Paskah. Jakarta, bulan Maret tahun 2021, teriring salam dan doa atas nama Majelis Pekerja Harian PGI, Pendeta Jack Leven F. Manuputi, Sekretaris Umum, dan Pendeta Gomar Gultom, Ketua Umum. Kita lajengaken nomor 9 menika himbuan. Pasamuan kasuwun supados tetep njagi pola hidup bersih lan sehat. Kangge ngadepi pandemi COVID-19, pasamuan kasuwun supados matuhi himbauan pemerintah. Lan kauturinga bilih salebeting pangibadah kasuwun pasamuan tetep ngagem masker. Samangke pangibadah ing wekdal punika kapimpin dening Bapak Pendeta Ditya Teguh Haditya Hartono Jati SSIMIN mawi tata pangabekti Minggu Paskah. Bapak Ibu lan para sedherek kasuwun sami jumeneng, kita sampun mlebet wonten ing timbalan ibadah. Pepeteng sami kalian kawontenan sirna, ngajal sami kalian pratandha pungkasaning gesang. Ananging nalika Gusti Yesus wungu saking seda, ingkang boten wonten dados wonten. Wonten pangajeng-ajeng enggal, wonten pangatosan enggal, wonten grengseng enggal kangge mahargya kawilujengan ingkang kaparingaken dening Gusti Allah. Pasamuan kang kasih, sumangga sarengan kita pahargya wungunipun Gusti Yesus Kristus Gusti kita. Sarengan kita sami
ngrepekaken kidung pasamuan Jawi 276 pada ingkang sepindah lan sekawan. Gusti Yesus wungu saking sedo, panguwaosipun Gusti unggul saking panguwaosing pati. Panjenenganipun maringi panguwaos dhateng kita, supados kita sembodo gesang ing salebetipun kalersan sarta ing salebeting karsanipun kangge ing salami-laminipun. Gusti Yesus wungu saking sedo, Gusti Yesus gesang milujengaken kita. Mugi panguwaos tuwin kamirahan saking Allah Rama, Putra Roh Suci, ngayomi gesang panjenengan samangke ngantos dumugi salami-laminipun. Ngayomi panjenengan ugi. Katuran lega. Rom 6 ayat 8 ngantos dumugi 11 minangka ayat panuntuning pangabekti. Nyerat mekaten. Dadi menawa kita wis padha nderek mati karo Kristus, kita padha ngandel yen iya bakal padha urip karo panjenengane. Amarga kita padha mangerti yen Sang Kristus sawuse kawungokake saka ing antarane wong mati ora sedo maneh. Pati wis ora nguasani panjenengane maneh. Awit sedane iku sedo tumraping dosa mung sepisan kanggo saklawase. Lan gesange iku gesang lumados marang Allah. Semono uga anggonmu mawas iya mengkeneo. Kowe wis padha mati tumraping dosa, nanging kowe padha urip lumados marang Allah ana ing Kristus Yesus. Kita pujiaken KPJ 258 patus tunggalan kalih.
pangakening dosa. Awit padha kaya Sang Rama anggone negakake lan nguripake wong kang padha mati. Mangkono uga Sang Putra iya nguripake saben wong kang dikarsakake. Sang Rama ora ngadili sapa wae, nanging wis masrahake pangadilan iku marang Sang Putra, supaya wong kabeh padha ngurmati marang Sang Putra kaya dene anggone ngurmati Sang Rama. Sapa kang ora ngurmati marang Sang Putra iku uga ora ngurmati marang Sang Rama kang wis ngutus panjenengane. Kasarat wonten Yohanes gangsal ayat 21 ngantos 23. Para sedherek ingkang kinasih, kita kedahipun nampeni pati langgeng amargi dosa lan panerak kita. Ananging amargi saking seda tuwin wungunipun Sang Kristus, kita sami nampeni gesang. Kita dipun ewahi dados manungsa Paskah, manungsa ingkang tinimbalan nelakaken katresnan tuwin pakurmatan tumrap gesang. Mila menawi kita dereng kacunggah ngurmati ingkang sampun katindakaken dening Gusti Yesus Kristus ing salebeting tumindak kita, wekdal samangke sumangga kita sesarengan nelakaken pangakening dosa pribadi. Pasamuan kaaturan ndedonga secara pribadi. Duh Allah, menika pangaken kawula, mugi paduka ngampunten sedaya panerak sarta dosa kawula. Ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Pasamuan kula aturi ngarepake kidung KPJ 270 ayat sepindah kalian kaping 3. Pasamuan katuran jumeneng. Kangge sedaya tiyang ingkang estu-estu mratobat, Gusti Allah nelakaken sih rahmatipun. Kados ingkang sinrat wonten setunggal Petrus tunggal ayat 3. Pinujio Allah ramane Gusti kita Yesus Kristus kang marga saka gunging sih palimirmane wis nglairake kita maneh lantaran bungune Yesus Kristus saka ing antarane wong mati tumuju marang urip kang kebak pangarep-arep. Mekaten pawarta sing sih rahmat saking Gusti Allah. Puji syukur kunjuk Gusti Allah. Setunggalan sanesipun sami ngucapaken kanthi namaste bilih Gusti Yesus sampun wungu maringi pangajeng-ajeng dhateng kita.
Gusti Yesus sampun bungu maringi pangajeng-ajeng kagem kita. Sesarengan kita ngrepekaken kidung kesanggeman KPC 267 kalih pamarto kula agsang. Pamarto kula agesang, tias kula mila kirang, kang sinalip gesang, kenya seto krana kula, wungune dados banjirnya, kula derek gesang, pamarto kula gesang, pamarto kula gesang, Gusti kawula seto, kenya Katuran lenggah. Kita badhe nampeni sabda suci pangandikanipun Gusti, monggo sesarengan nyuwun pitulungan pakaryanipun Sang Roh Suci. Dinten mirungga ing pundi kawula ngraosaken kabingahan mengeti wungunipun Gusti Yesus Kristus ing riyadin Paskah menika. Kawula saestu kebak ing raos syukur awit pakaryan paduka dumateng kawula sedaya. Kawula saged memuji ngluraken asma paduka sesarengan sanak sederek brayat kawula para kekasih paduka kanthi kepaing katentreman karahayon awit kawula pitados Gusti rawuh, Gusti ingkang wungu berkahi kawula saben pribadi. Kawula pitados Gusti ingkang wungu menika minangka panjering gesang kapitadosan kawula. Wekdal menika kawula sami badhe sesarengan maos mirengaken ngraos-ngraosaken sabda pangandika paduka. Nyuwun pakaryan pitulunganipun Roh Suci paduka supados kawula mangertos ingkang dados kersa paduka lan kakiyatna kasagetna kawula ngayati nglampahi saben sabda paduka. Monggo paduka paring pangandika kawula sedaya sumadyo mirengaken nampeni ngayati wonten ing gesang patintenan. Wonten ing asma dalem Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Waosan sabda pangandikanipun Gusti kados ingkang sinerat wonten ing Injil Yohanes 2 ayat 1 ngantos dumugi 18. Ing dina kapisan ing minggu iku esuk umun-umun nalika isih peteng Maria Magdalena menyang pasarean lan dheweke weruh menawa watu tutupe guwa wis kasingkirake saka ing pasarean. Tumuli lumayu nemoni Simon Petrus lan sakabat liyane kang dikasihi dening Gusti Yesus padha diwartani. Gusti dipun pendet ing tiyang saking pasarean
lan kula mboten sumerup wonten ing pundi anggenipun nyarekaken. Petrus lan sekabat liyane mau banjur padha mangkat menyang pasarean. Sakarone padha mlayu bebarengan, nanging sakabat liyane iku playune luwih rikat tinimbang Simon Petrus. Temahan luwih dhisik tekane ing pasarean. Lan bareng inguk weruh yen ulese wis sumeleh ing lemah, nanging dheweke ora mlebu. Simon Petrus oleh nututi ya tumuli tekan sarta banjur mlebu ing pasarean lan weruh ulese sumeleh ing lemah dene lawone riwe kang maune ana ing mastakane Gusti Yesus ora awor karo ulese nanging sumeleh rada nyelih ana ing panggonan liya lan wis gulungan. Sekabat liyane kang dhisik tekane ing pasarean mau iya tumuli mlebu banjur ndeleng sarta pracaya. Awit salawase sekabat-sekabat mau durung padha mangerti isining kitab suci kang mratelake yen Gusti Yesus pinesti wungu saka ing antarane wong mati. Sakabat loro mau tumuli padha mulih, nanging Maria Magdalena ngadeg ana ing sacedhake pasarean karo nangis. Sajrone nangis nginguk ing pasarean, sarta weruh ana malaikat loro ngagem-agem putih padha lenggah, kang siji ing ulon-ulon, sijine ana ing dagan tilas panggonan sumarine layone Gusti Yesus. Malaikat iku banjur padha ngendika marang Maryam, "Ibu, kenapa kowe nangis?" Ature Maryam, "Gusti kula dipun pendhet tiyang lan kula mboten sumerep wonten ing pundi anggenipun nyarekaken." Sawise matur mengkono, tumuli marga sarta weruh mengo sarta weruh Gusti Yesus jumeneng ana ing kono. Nanging ora sumurup menawa iku Gusti Yesus. Gusti Yesus tumuli ngendika, "Ibu, kenapa kowe nangis? Kowe goleki sapa?" Panjenengane Maryam iku juru taman banjur matur, "Bapak, menawi sampeyan ingkang mendhet panjenenganipun, kula sampeyan sriyosi wonten ing pundi anggen sampeyan nyarekaken kula pendhetipun." Gusti Yesus tumuli ngendika, "Maryam." Maryam banjur minger sarta munjuk ing basa Ibrani, "Rabuni," jarwane guru. Pangandikane Gusti Yesus, "Aja ngepok marang aku, awit aku durung sowan ing ngarsane ramaku, nanging lunga nemonono para sedulurku lan padha kandhanono menawa aku arep sowan menyang ing ngarsane ramaku lan ramamu, ing ngarsane Allahku lan Allahmu." Maria Magdalena tumuli lunga wewarta marang para sekabat, "Aku wis ndeleng Gusti," sarta yen kang mangandani bab iku mau uga panjenengane. Mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus ingkang rahayu inggih menika saben tiyang ingkang mirengaken sarta ngraosaken pangandikanipun Gusti Allah. Haleluya. Badhe mirengaken pepujian saking para nem-neman pemuda remaja GKJ Gayamprit.
kau sahabat, dan kau dekat. Bahkan seluruh pengabdianku tak bisa membalas kesetiaanmu, sungguh mulia dan berharga, sungguh besar pengorbananmu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti, sungguh besar, sungguh indah yang kau pikirkan tentangku, tak terselami bagiku, sungguh indah. Bahkan seluruh pengabdianku tak bisa membalas kesetiaanmu, sungguh mulia dan berharga, sungguh besar pengorbananmu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti, sungguh besar, sungguh indah yang kau pikirkan tentangku, tak terselami bagiku, sungguh indah, sungguh besar pengorbananmu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti, sungguh besar, sungguh indah yang kau pikirkan tentangku, tak terselami bagiku, sungguh indah, sungguh indah yang kau pikirkan tentangku, tak terselami bagiku, sungguh indah. Pareng tepuk tangan Bapak Ibu. Nek ditepuki tangan sesuk nyanyi meneh. Bapak Ibu,
Para sedherek ingkang binerkan dening Gusti, kula lan panjenengan saged ngibadah kanthi ayem tentrem kebak ing kabingahan. Sepisan awit menika dinten Paskah mengeti wungunipun Gusti Yesus saking antawisipun tiyang pejah. Ingkang kaping kalih teng ajengan menika sedaya pradata kalian aparat keamanan dados pun tenang kemawon Bapak Ibu. Saged ngibadah kanthi ayem tentrem. Ingkang kaping 3 sampun kacawisaken dening pradata menika tigan. Mboten namung Bapak Ibu ingkang ibadah wonten ing gereja, ananging ingkang wonten ing dalem ngantos dumugi para lare bayi sedaya pikantuk tigan. Nggih, dados menika hadiah. Wonten ingkang saos syukur mengeti Paskah lajeng pisungsung tigan. Lah wau dalu pradata sedaya sami nggodhog endhog. Sareng-sareng nyekleki ngantos dumugi dalu. Menika luar biasa menika. Pisungsung lan pengorbanan awit bingaing manah kula lan panjenengan saged mengeti wungunipun Gusti Yesus. Kenging menapa kok tigan? Mboten ayam napa ulam. Nek ayam niku pun pinten mawon niku pradata kedah ngedalaken ingkung-ingkung niku nggih. Kenging menapa tigan? Mboten sanesipun. Mboten jalaran pisungsungipun tigan mboten. Ananging wonten maknanipun. Tigan menika pralambang wiwitanipun winih gesang enggal. Dados Sang Kristus ingkang wungu saking antawisipun tiyang pejah menika dados wiwitanipun gesang enggal. Kelebet ugi kangge kula lan panjenengan. Inilah benih kehidupan yang baru. Para pendherekipun Sang Kristus sami ugi kedah nggadahi wiwitaning gesang enggal sak sampunipun Sang Kristus wungu saking antawisipun tiyang pejah. Jadi telur melambangkan kehidupan baru. Yang lama sudah berlalu, yang baru sudah datang. Ini. Bapak Ibu para sedherek ingkang binerkan dening Gusti, ananging nggadahi pangajeng-ajeng awit gesang enggal peparingipun Gusti menika perkawis ingkang boten gampil. Perkawis ingkang boten gampil mangertosi menapa ingkang dados kersanipun Gusti. Iki kados Maria Magdalena kalian para sekabat sanesipun. Kedahipun sampun sami paham bab kitab suci kados pundi Sang Kristus menika kedah sedo sinalib lan badhe wungu malih tigang dintenipun sak sampunipun sedo. Sejatosipun sampun kedah paham. Harusnya mereka sudah tahu. Berulang kali Tuhan Yesus mengingatkan, aku kudu sangsara sedo sinalib. Ning nyatanipun rak mboten gampil. Malah wonten mriki Maria Magdalena ingkang sampun pinanggih kalian Sang Kristus ingkang wungu tasih dereng paham bilih menika Sang Kristus. Sagedipun paham, sagedipun mangertos lajeng pitados sak sampunipun tumuleh. Nglinguk bilih saestu menika Sang Kristus Gusti Yesus ingkang wungu lajeng rabi guru, hubungan yang begitu dekat dengan Tuhan Yesus. Lajeng pitados sawanipun dereng mangertos. Sampun wonten malaikat kalih ingkang wonten ing mriku paring pawartos ugi dereng pitados. Sepisanan Gusti Yesus ugi ngajengaken pitakenan dhateng Maria Magdalena dereng mangertos. Saking sedhihe ketutupan loh mboten saged mirsani Gusti Yesus ingkang wonten ing mriku. Dados pancen mboten gampil.
Mekaten ugi para sekabat sanesipun. Semangatipun nggih nalika nampeni pawartos. Wah, Gusti Yesus layone dipundhut. Ada yang mencuri jenazah Tuhan Yesus. Lajeng sami melajar. Petrus ingkang semangatipun luar biasa kados jalaran sampun berkeluarga menika kawon kaliyan ingkang setunggalipun. Nggih, ingkang setunggalipun menika kathah ingkang mastani menika Yohanes. Mlayune luwih banter. Petrus semangat ning tenagane kurang. Ketinggalan. Menika kemawon tasih dereng saged pitados. Wis weruh kabehane dereng pinanggih kaliyan Gusti Yesus. Dereng pitados. Sak sampunipun Maria Magdalena saged pinanggih kaliyan Sang Kristus lan pitados lajeng dipun wartosaken, para sekabat nembe saged mangertos isining kitab suci ingkang sampun martosaken bab sedo lan wungunipun Gusti Yesus Kristus. Ananging tetep boten gampil mitadosi Sang Kristus ingkang wungu saking antawisipun tiyang pejah. Pramila benjang kita sesarengan badhe nyinaoni kados pundi saklami kawon dasa dinten manggi para sekabat setunggal moko setunggal Sang Kristus. Supados menapa? Supados saestu pitados. Isih padha wedi, isih padha umpetan, boten wantun martosaken wungunipun Sang Kristus. Ananging ugi boten gampil miwiti gesang enggal. Kados dene tigan menika, boten gampil. Menawi Sang Kristus sampun kawungokaken saking antawisipun tiyang pejah, saking makam, saking sarean. Kristus sudah dibangkitkan dari kubur. Gambaraken kabingahan ingkang nilaraken sedaya lelampahan wonten ing wingking. Hidup baru dengan meninggalkan masa lalu. Menika nyatanipun boten gampil. Asring kula lan panjenengan tasih ngubur sedaya raos sing manah asikep dendam, sakiting manah dipun kuciwani, dipun khianati, dipun sakiti. Ananging Sang Kristus sampun paring tulodo, wungunipun, kamulyanipun menika mboten badhe ngenget-enget para sekabat ingkang mboten setya, tiang-tiang ingkang sami nganiaya, sampun boten wonten penggalian kangge mbales. Kan saged mawon, sampun kagungan kuwaos. Kuwaosipun pun dosa, kuwaosipun pejah mawon sampun kawon. Langkung-langkung malih daya menika saged kangge mbales. Ananging boten wonten ing penggalian pun Sang Kristus badhe nindakaken sikap dendamipun boten wonten, boten wonten. Nah menika ugi ingkang kedah kula lan panjenengan lampahi. Bagaimana menjalani hidup baru dengan kebangkitan bersama dengan Kristus menika ingkang wigatos. Lan menika ugi mbetahaken manah ingkang sumeleh. Kados dene wiwitanipun gesang enggal kula lan panjenengan boten ngemut-emut perkawis-perkawis ingkang wonten ing wingking. Yang lalu biar berlalu. Sakmenika tumuleh marang agesang. Nggih menika namung ngener dhateng Sang Kristus. Sampun boten wonten sanesipun. Namung nulodo dhateng Sang Kristus, boten wonten sanesipun. Raos sikep manah ingkang sakit dipun khianati, langkung-langkung malih ingkang ngianati menika sekabatipun piyambak. Menika tentu langkung sakit. Lebih sakit kita disakiti orang yang sangat dekat dengan kita. Asring boten gampil. Lajeng medal saking kuburipun. Wis pokok tak simpen nganti mati, wis mati ya tetep ora iso. Sang Kristus paring tulodo, mboten mekaten kedahipun
kabingahan awit wungunipun Sang Kristus menika saestu jangkep sampurna wonten ing manah lampah laku gesang kula lan panjenengan. Tidak ada lagi hal-hal duniawi. Ingkang paling angel anggenipun kula lan panjenengan miwiti gesang enggal inggih menika bongkar kubur kula lan panjenengan piyambak-piyambak. Kuburan kebencian, kuburan dendam, kuburan amarah lan sanes-sanesipun ingkang dipun simpen menika kedah dipun bongkar kanthi daya kekiyatan wungunipun Sang Kristus wonten ing diri kita. Supados kula lan panjenengan saestu saged ngraosaken kabingahan kuwaosipun wungunipun Sang Kristus. Supados kabingahan menika jangkep boten wonten katutan menapa kemawon ingkang wonten ing wingking. Maria Magdalena sampun paring tulodo. Kados pundi dukita kasisahan luh menika lajeng ical nalika tumulih marang Sang Agesang nggih menika Sang Kristus ingkang wungu. Arah mata hati kita mari kita tujukan dhateng Sang Kristus ingkang sampun wungu paring kawilujengan sampurna kangge kula lan panjenengan. Kabingahaning manah ingkang temen-temen boten perlu dipun regeti perkawis-perkawis kadonyan, perkawis-perkawis kedagingan, perkawis-perkawis ingkang damel kuciwa, perkawis-perkawis ingkang dadosaken kula lan panjenengan boten majeng. Ananging kosok wangsulipun wungunipun Sang Kristus, kebangkitan Kristus menjadi landasan utama hidup beriman kita nulodo saking menapa ingkang dipun tindakaken Sang Kristus. Nindakaken sedaya ingkang dados kersanipun Allah. Monggo tansah tumulih marang agesang Sang Kristus ingkang wungu. Kula ngajak kula lan panjenengan sami tepuk tangan awit Gusti sampun wungu saestu ingkang banter. Kalian lingo tumulih setunggal sanesipun Sang Kristus sampun wungu. Monggo. Nggih. Kabingahanipun awit wungunipun Sang Kristus dados daya kekiyatan kula lan panjenengan gadahi pangajeng-ajeng ingkang enggal. Lan kula lan panjenengan kasagetaken kiyat nglampahi nulodo Sang Kristus awit dayaning kuwasipun Sang Kristus ingkang wungu nyarengi kula lan panjenengan. Wilujeng Paskah Gusti berkahi panjenengan sedaya. Amin. Wekdal ning sawetawis. Pasamuan kasuwun jumeneng. Sesarengan kalian umatipun Gusti Allah, semoga kita ninggalaken iman kapitadosan kita kanthi kita ngucapaken pengaken iman rasuli sesarengan. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang maha kawasa ingkang nitahaken langit kalian bumi, inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untanganting Gusti kawula, ingkang kabebutaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus, kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawasipun tiyang pejah, lajeng sumengka dhateng swarga binarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang maha kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggalanipun para suci.
menapa dene pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Kasuwun lenggah. Sesarengan kita ngunjukaken pandonga syukur syafaat lan panyuwunan kita. Monggo sami tetunggal. Kabinganing Paskah wungu paduka ndadosaken kawula saestu saged tansah ngeneraken lampah tumulih marang aksang inggih menika Sang Kristus ingkang sampun wungu saking antawisipun tiyang pecah. Miwiti kangge kawula gesang enggal nilaraken nyirnakaken samudaya ingkang sampun dangu kawula kubur wonten ing diri kawula. Raos sakit ing manah, raos dendam, kagantos gesang ingkang kebak ing katresnan nulodo Sang Kristus ingkang wungu. Matur nuwun Rama. Kasagedna kawula ngayati Paskah menika wonten ing gesang padintenan. Kabingan ingkang boten telas-telas nalika kawula pasrah sumendhe wonten ing kuwaos wungunipun Sang Kristus. Allah Rama kasuwargan keparengi wanci menika kawula ugi tetep ajeg anggenipun sambat dhateng paduka ing pundi kawula sesarengan bangsa lan negari sarta tiang-tiang sak donya tasih abenajeng kalian pagebluk Covid-19. Senajan to sampun wonten pangupadaya ingkang dipun tindakaken dening pemerintah lan kawula, vaksinasi ingkang sampun wiwit dipun tampeni saperangan ngageng warganing masyarakat supados sedaya saged nampeni ing wancinipun lancar lan murih kawontenan ingkang prihatosaken menika enggal saged kasirnakaken. Gusti berkahi aparat keamanan TNI Polri anggenipun jejekaken keadilan kalersan lan nyingkiraken sawernining pacoben panggoda saking saperangan tiang ingkang boten remen nalika kawula ayem tentrem gesang sangkul sinangkul ing potre-poting. Kawula ugi pitados bilih paduka badhe tansah mitulungi kawula nglajengaken pembangunan bangsa lan negari kawula. Gusti kawula nyadong berkah kegiatan kawicaksanan tumrap para pemimpin kawula. Saya wonten ing pusat pemerintahan, presiden, wakil presiden, para menteri ngantos dumugi wonten ing lingkungan Kabupaten Klaten menika. Supados para pemimpin kawula saestu teman-teman anggenipun ngupados karaharjaning gesang masyarakat bangsa lan negari kawula sedaya. Allah Rama kasuwargan makaten ugi peladosaning pasamuan paduka ing sak indenging jagat menika. Dados sarem lan pepadanging jagat martosaken bab wungunipun Sang Kristus. Babar katresnan ingkang teman-teman migunani gesang peladosanipun. Allah Rama kasuwargan matur nuwun bilih kawula sesarengan pasamuan GKJ sak sinode menapa dene ing Klasis Klaten Timur tetep sami saged sesarengan anggenipun ngluhuraken asma paduka ing peladosan kawula. Gusti berkahono. Matur nuwun ugi paduka sampun nunggilaken kawula minangka brayatipun Sang Kristus wonten satenging pasaman paduka Gereja Kristen Jawa Gayampret ing mriki. Bilih kawula sami tetep saged nggadahi gesang enggal awit mungu paduka sami lados linadosan kebak ing katresnan kanthi andhap asoring manah. Gusti berkahi pradataning pasamuan senajan tong ngrumaosi kebak ing karingkihan. Ananging tansah kasagedna netepi timbalan paduka. Mengaten ugi pengurus-pengurus komisi tim panitia pemegang kas. Gusti maringi manahipun abdi mbiyantoni peladosaning pradataning pasamuan. Menapa ingkang dados pangangenan kawula anggenipun badhe ngrampungaken komplek pedalaman suci paduka, pembangunan gereja ingkang kantun segedhe malih. Paduka berkahono panitia pembangunan gereja lan kawula sedaya supados lantaran berkah ingkang luber wonten ing gesang kawula sami nyengkuyung enggal ngrampungaken pedalaman suci paduka menika. Kawula ndongaaken sedaya warganing pasamuan setunggal mbaka setunggal ing kahananipun piyambak-piyambak. Monggo paduka tansah campur asta ingkang nandhang ringking raga
ingkang sami nandhang karibetan momotan paduka nyembadani ingkang dados panyuwunan kesarasan kesehatan kapulihaken lan margining pangluaran katampi. Allah Rama kasuwargan kawula masrahaken sawetahipun tiyang-tiyang ingkang kawula tresnani lan sedaya warganing pasamuan namung wonten kuwaos wungunipun Sang Kristus keparenga kawula ngunjukaken pandonga kawula saben pribadi piyambak-piyambak. Mekaten ingkang dados atur panuwun syukur lan pasambat kawula, pandonga menika kala aturaken wonten asma dalem Gusti Yesus ingkang sampun paring piwulang donga Rama kawula sesarengan. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, kersa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kelepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunteni ing tetiang ingkang kelepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda, nanging mugi sae paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan salami-laminipun. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, kita dipun paringi wekdal kangge ngempalaken pisungsung. Wondene landhesan pisungsung kapendhetaken saking Lukas 21 ayat 3 lan sekawan. Gusti Yesus banjur ngandika, "Aku pitutur marang kowe, sak temene kang dipisungsungake randa miskin iku luwih akeh katimbang wong kabeh iku. Amarga wong-wong kabeh iku ngaturake pisungsung saka kasugihane, nanging randa iki ngaturake saka ing kamiskinane, malah nyaosake saking derpeke kanggo uripe." Kita badhe ngempalaken pisungsung kanthi ngerpekaken kidung KPJ 157 pada setunggal kalih lan 3. See
Sumangga kita aturaken pisusung kita dumateng Gusti Allah kanthi pandonga kula dherekaken. Matur nuwun Duh Gusti, dene paduka sampun marengaken kawula ngawontenaken pangibadah ing wanci menika kangge mengeti dinten Paskah. Matur nuwun Duh Gusti, paduka ugi sampun maringi wekdal dumateng kawula kangge ngempalaken pisungsung. Mugi paduka berkahi pisungsung menika. Sae menika pisungsung minggon, pisungsung bulanan, pisungsung aksi Paskah, pisungsung mirunggan, pisungsung pembangunan, lan pisungsung jiwa raga kawula. Paduka berkahi sedaya Duh Rama supados sedayanipun namung kangge kamulyaning asma paduka. Duh Rama, sabibaring kawula ngawontenaken pangibadah ing wanci menika menawi mangke kawula badhe bibaran kawula nyuwun panganti paduka. Mugi paduka kersa ngirit lampah kawula saengga kawula saged dumugi wonten ing griya kawula piyambak-piyambak kanthi kawilujengan. Kawula nyuwun pangapunten mubili wonten dosa ingkang sumela. Sedaya nika namung kawula suwun wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Matur nuwun Gusti. Amin. Pasamuan katuran jumeneng kita badhe mungkasi pangibadah Paskah menika. Gusti Yesus ingkang sampun wungu saking sedo tuwin awit saking panguwasing wungunipun Gusti Yesus kita kakiyataken tuwin kasagetaken dados manungsa Paskah ingkang tansah tumuleh marang gesang. Enerna manah panjenengan dumateng Gusti Allah. Kawula ngeneraken manah dumateng Gusti Allah. Dadosa seksinipun Sang Kristus. Kawula samekta dados seksinipun Sang Kristus. Pinuji Gusti Allah kita. Samangke dumugi ing salami-laminipun. KPC 260 potos tunggalan 3. Sampenono berkahipun Gusti. Pinujio Allah ramane Gusti kita Yesus Kristus, kang marga saka gunging sih palimirmani wis nglairake kita maneh lantaran wungune Yesus Kristus saka ing antarane wong mati tumuju
marang urip kang kebak pangarep-arep, supaya kita padha nampa warisan kang ora bisa sirna, ora cacat sarta ora bisa alum, kang kasimpen ana ing swarga kanggo kowe kabeh. Wonten ing asmanipun Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci. Amin.